Apa nih? Mas itu. Iya, nak adusan dua banyu anget, gak banyu adem. Ladekku kan di pondok, kok eh? Eh, Esa tondol. Esa kita masih TK, SD. Esa SMP. Oh, gak undang-undi karo Fadli toh? Wah. Ini adekku di sini toh. Ini adek Esa aku ini kan karo Fadli. Loh, lah yuk Esa. Adik Esa, we ngerti pola tujuh. Bahasa ibu gue lah adik Esa. Adik Esa ini apa? Aksa. Ini ini dewe ini Aksa. Yo. Sing nunggu makal dewe ini apa tuh sing gaya jalan kucing nih? Aksa. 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 Eh, apa itu dolaran kucing bareng yang menyebabkan peradangan paru-paru kucing kebuaan? Mah, kucingku tak. Eh, kucingnya dikundul lah. Kucing aja berbahaya yo. Aku tidak pernah mencium kucing kok. Eh, we nek hamil aja cedak-cedak kucing. Gak, kucing kucingnya tak kon ngalih. Lah yo. Ono kadok. Teko adok. Eh, gundule nae lo kucingmu. Kok yo yo kaya anu iku. Emang kok awake cilik ya dituse awake. Aduh, lulus. Ada tak? Tak endangin lah dia turu lo Mas Ari. Lah kok dia lah umikmu ning dikerja to? Ya kerja gantian yo senunggu. Akhir-akhir kowe mlebu rumah sakit gara-gara stres. Ya. Engko kok tak critani Mas Ari. Nandai lo guys, lo tuh nang Mas aku ngene. Di, aku ning gone patene. Apa to keweke ngomongmu ndak? Eh ning anu, ning klinik. Aku hujanan ngalor ngidul tengah ngulan lho orang jaluk depresi lho lah aku kan gak tau dihujat ratau diseneni tuh ya cukup diseneni yo kaget tuh ya diseneni sedih lu tadi langsung depresi tahun-tahun lah aku ndul pas keterang ewu selikur sampe saiki lho mau semangat burung. Wes. Ana mau ngantar to? Yo yo, mlaku apa piye? Mau cedek lho. Mau apa? Ora tekoni. Ayahmu. Ayahku kerja. Jadi? Hah? FBI aja kalau punya kucing di rumah yang penting jaga kebersihan. Loh, Kevin kuwi tak omong, "Pin Kevin, kowe cuman mangan tok ning omah nek ngising ning gone tangga." Sarah. Eh, guys, sarah ning desa iki ngono iki, guys. Dadi mangani nang omah nek BAB ini kudune tanggone ra oleh. Iya, Kevin nang ngibure nang omah. Iya, aku lho ngene, Pin Kevin. Kowe ning omah tak pakani sing wake ngampe lemu, tapi nek ngising aja ning omah. Tak manut kok. Ini pateni tanggone ngono ya to ya. Terus cucu-cucuke diputas. Cucu-cucuke penting kucinge mati ngomahe tanggone, ya to. Iya. Nek kono kuwi lho nang lah yang gak anu nek ngising megone anu apa jane tegale Pak Sudar. Jangan pegang kucing karena kotorannya siapa tahu nempel di bulunya, Dek. Lah aku ora megang kotorane kok. Iya. Iya, rumah sana iki lek ngising ki sampe teko rai opo piye? Lah sing ditambahi lagi kucing. Lah yo. Guys, yo ngerti jenenge kucing kan kotoran. Tetapi kan yo apa beberapa tempat sing gak kena kotoran to. Lah, ngono kuwi apa yo ngising nyampe tekan lagi nek gak sedengar. Ya turu yo to ya, kan yo ora yo to ya. Heeh. Lho, kucingku kuwi lho masa ngono. Bendung iki ngeronda, tadi gak loro-lorono noe. Ya, golek wedoan. Iya, pacar Kevin yo akeh kok, Ran. Tulane pagi. Subuh ngono kan lagi mulai. Tapi Kevin kuwi nganu, aku gak nyontekne aku mati. Dek, video coba kok nyontek-nyontek berbahaya. Mati kabeh lo kelincirnya disontek. Nah, tapi kan nganu toh. Apa jenenge kan bertahap toh. Sing dodol sontek iki lho.
kelinci ini disuntik dewe mas aku ya mbah sebelah hati saya disuntik penuh suntik yang mana ya iki kopi ginseng ya mbak saya pakai buku ginseng lemu kok sore ya aku mbokku mulai aku mbokku Rene aku mulai paling jam loro mbokku Rene aku mulai ya jari ini aja mau sholat diulih nih iya kan nunggu dokternya tau paling larap maghrib jari ini dokternya terus pirang dina tuh? Limang dino oke pitung dino ya pas seminggu kes aku kayak gini aku kan adekku jaluk jus tau aku jaluk jus, adekku jaluk jus aku kandingan kue pas jaluk jus iya, ya Allah aku masamu guys di rumah sakit itu Yonanda aku bisa nganu mulai kuliah bisa kuliah ya weke iya malah udah SD ini jaluk jus lah dia muninnya gak sah gawe gula kan bener tau aku muninnya mbak tumbas jus mboten sah ngagem gula lah kok teko rumah sakit di sini dia jarinya ralegi gitu lah jari dia ralegi jusmu lo hambar rasanya ini lo guys jusnya ini lo hambar pol aku kalau ngomongin ini jusnya ini aja lagi-lagi malah gak dikai gula gak aja lagi-lagi tanpa gula kok orang, aku ngomong-ngomong aku ngomongin ini gak, tuh kok no jus tapi jusnya aja lagi-lagi malah gak mau kaya gula oke, aja lagi ini berarti kan lagi gula oh orang, maksudnya ini ya lagi tapi ini aja muanis kan biasanya ini nganuki muanis buh kayak diriku manisnya Wengko lah nek diujat karo netizen engko berarti stresnya double 2. Diujat tulisan yang iki bodoh amat yo. Lewi iki menghujate telepon nek masane gawe. Jo. Wis tak omongi to. Lha wis tak omongi iki nek tak angkate telepone tak hujate genti. Nek tulisannya tak blok langsung lah nek ngono wi piye jare. Lah kan kowe kan ngene. Halah kowe nek tulisan ngono kan nek enek wong hujat tapi dikirimne ning kowe ngono kae. Kowe ngene, yo aku po wegel aku kene. Kowe yo ngono. Nek enek wong hujat guys dikirimne ning Nanda. Ngehujatnya ki, ngehujatnya aku, tapi dikirimnya Nanda. Nanda ki ngirimnya, jelaan ngene ki, aku pegel aku ngene ki, wong ini kayak nyapa wong ngene ki ngelak-ngelak ne kue, wong orang ngerti barang jengok. Dari ini gak popo, nek komenan gak popo langsung di blok, lo dikirimnya aku. Jelaan ngene ki lo, wong kok gak ngerti ngono ke kok ngelak-ngelak ngono ke sok tau. DM-nya pisan, DM-nya lo pengen selawe, lo pengen jarin wi. Lo kan aku ngomong, gak wes ben, pengen ngerti gak sih, tak cerita nih. Aku kerja neng klinik kecantikan nih, ngerti tau kue neng di? Yeah. Kan ngelamarnya yeah. Kan karena kue tau. Iya toh. Iya. Kau ngerti aku dia mau kerja neng di, neng pijet plus plus. Ora ngerti ta wae tarah pijet plus-plus ngono no. Salon hijrah. Salon iki hijrah. Teko plus-plus. Padahalan lo wi lo. Iki salone khusus cah wedok tok gitu ya. Ya wi ngene. Iki kan aku kan goyu to ndak. Bukane sakit hati iki ora, malah goyu aku. Lah saiki mu yo wong Vietnam kae sing gawe beritaku iki wong Indonesia. Tetapi ditranslate nang yang Vietnam terus ditambah-tambahi kan pijat massage to ke lah kui kan harus ngerti to nenggone salon kecantikan enek tulisannya hijrah kan enek tulisannya ngono to dul tetapi ditranslate nang nenggone Vietnam itu tekone pijat plus-plus jadinya aku mijat laki-laki wong aku mijat ya males Woi jenenge ning kono ki cuma woi noto-noto bareng. Terus bare nek sing teko kon mulai karo DE nek arep nyalon. Lah yo, aku kelingan pas lagi njogo dhewe ngono kae. Mesti sing njogo aku dhewe ngono kae rame. Boso sing njogo karo kancane. Pi sepi. Pas njogo dhewe ngono kabeh. Wis nek pas jogo dhewe ngefesel wong limo ki kruwasa ndak tangane. Tangane ki wis
berenergi lagi. Eh, tuku pesel jajan-jajanan ke piye? Tapi luar. Gak, aku mesel kowe berhasil, kowe mesel aku geradakan. Lan iki lho Mbak Eni iki lho, guys. Dek iki ngingak, nginguk, ngingak, nginguk no. Ya, gabahmu rembuk tasi kan lho? Gabahmu rembuk tasi kan lho? Gabahmu ini lho. Garapanmu lho. Lah, kok serah mepe gabah, Ngarai? Kayaknya apa? Tipe ini, senggarap nih. Ibuku ya usah omong ibu. Nganu senggarap nih uang nih lho, kok kok bahku. Kok ngerti ibuku omongannya kok biar tau ndak? Ngerti dhewe to lah, ngerti dhewe to ngene iki. Bu, nganu mau ya digarapne uang ngono ka lho. Halah aku wis iso nggarap dhewe. Enggak usah wis digarap dhewe nek kesel ngono ka. Sambat. Ngomong ya, Ben, tak garape dhewe wong aku sing iso ngayahi yo. Enggak usah wis diayahi ngono ka. Kesel-kesel. Kesel-kesel sing di nganu sapa? Anake karo wong-wong. Wes mulai. Ambil cek. Cek cek. Semangat. Lewe prai dul. Prai to. Iki mah dina Sabtu ya? Yo. Dapat prai. Sabtu Minggu ya prai to sekolah. Sik ya. Kon dadi guru atau guys? Aku kan rantai ini kilo. Lho, kok ngono tekok kene, Mbak? Wih, dah lo, dikei rante tak gelem. Ngono kuwi ora ditutup nek salasane. Emang kan tutup kok. Mbok tutup ya. Oke. Iki arep ning ndi karo Mbak Gayan? Nek, yo engko tak WA. Kok sampe sik to, Ndah? Becek ngene sapa aku ora kenal lo. Ora, wong iki gak tuh aku gak tumpangan kok. No. Ora kenal ta yo ning, aku ora kenal lo. Aku kenal tapi gak tumpangan. Tak kenal ning. Ning desa iki nek gak tumpangan Mbak anu Mbak Mimi. Kan dhek anu to di apa jenenge? Tarah manggone kan ne Yogja to, sok dhek iki. Nek ning ruko. Gue nanda mas mangan burung. Silakan ruko ya. Ruko e Pak Jamane Pak Kumbien. Ini apa iki? Iki nek bumbune to. Ndang kene salah tangkene. Ini apa e bihunku iki? Kok masak apa di? Masak air. Kok apa iki? Bumbu dhewe ya to ya. Ibuku iki. Ibuku kan wis ora atas mulih dhek. Ibuku masak nganu rica-rica. Rica-rica peluati karo ati pidi lah anggar tak jak tuku panganan sing kelinci no dia rak gelem padahal enak lho jadi dia kasihan aku kasih kopat. kelinci itu tidak boleh dimakan. Kelinci ini boleh dimakan kaya lo dia ingin nih di kelincimu kan akeh tak tuku nih rawleh besan mati kaki berikut nih mbak tuku mbak beleh. Lah enak dimakan lho. Ngurusine angel yo daripada mati yo. Tapi iki lejuhat, kelinci iki dipelihara, disayang-sayang kok masane dibunuh. Sayang ora. Iya, saking tak sayang iki mati kabeh. Hewan yang tak sayang iki mati lho, guys. Kaya apa jenenge ke? Kevin yang pertama ke bisa lebok di rumah sakit entek pirang-pirang juta mati le. Ya Allah ngesak nih ini lo burung bareng yang dimakan tapi aku nek burung gak wani aku burung apa? Doro toh? Iya, aku gak wani nek makan burung doro. Ya aku lo neng Vietnam kue burung makanannya burungnya bojoku. Bapakku yo. Burung bapak mertua. Burung bapak mertua malah ra oleh lho. Lho, ditu kok ini buku. Bapak mertua ora oleh masamu malahan. Ngawur. Burung iki koyo
warnanya coklat ngono lho. Saiki ora oleh burung bapak mertua iki ngawur eh. Burung puyuh. Burung puyuh. Iya, merpati itu enak, Dik. Merpati iki koyo piye to? Dara kuwi padha duduk to? Dara kuwi merpati to, Dul? Dara burung dara ya. Ya nek ning Jawa ki ya nggawa o. Jenisane burung dara to. Burung dara. Engko arep unboxing kursi pijat. Unboxing kursi pijat arepe. Ya ki. Kayak ki wis pirang-pirang dino ki wong liwat-liwati padha takok. Piye apa to Le, pakete kok ora ndang dibuka-buka ngono masamu. Ile burung dara sama aja merpati. Tapi kasihan loh. Beda loh burung merpati. Merpati ki ya burung dara jadi nih. Lah dekmu turu ae ngono kon tangi kon jalan-jalan ngono lho. Dek, lagi turu ya. Anggap per ngombe obat turu. Ngono wis sing dirasane apa ndul? Kayak panas apa-apa ngono ra? Dek kaki sing awal-awalnya panas timang dino ora medun-medun, terus ki watuk-watuke terusan. Yo, gak kok mlebu rumah sakit kuwi dek setep apa piye? Ya ora ya panas limang dino gak medun-medun karo watuk-watuk terus. Terus digawa ning gone rumah sakit. Ya, karo rumah sakitnya langsung diinfus kuwi tibake peradangan paru-paru. Nek mbokmu watuk-watuk kuwi ndang gone rumah sakit. Lah ibuku watuk-watuk gara-gara ngetas gabah lho. Watuk-watuk ndang gone rumah sakit. Lah bojoku watuk-watuk iki. Negor rumah sakit kok eh. Apa watuk wis mari? Gara-gara dek iki menghirup aset tok iki. Dan. Kenarene ndak? Drone buku nek anu. Buat dike iki lho. Nek becek deloken kabine. Nanti kok ireng-ireng piye to bukmu iki? Ireng-ireng to, Bu. Ya ibuku ki lho nek nggowo sari ngene serap watuk yo, guys yo. Apa nih gerak? Woi koyok ngadu mana kalo? Koyok apa jenenge? Bocah cilik gak jilbab kegedean. Gimana nih dere? Mi, gelar. Gimana kan? Gimana deh buku yang melakukan nih selan? Bocah cilik gak mau jilbab perlu kegedean nih. Kok eh? Ibu kuki. Kayak rungkuhan. Apa warna ireng? Kok kelambine warna abal jilbab ijo, biasanya ngono kuwi. Ya biasanya iki ngono, tapi saiki wis dhewe wis nganu. Wis apa? Wis ngerti style. Nah ireng-ireng kabeh, biasanya kan nggowo kelambine iki warnane coklat, jilbabe oren. Delan ibuku nek mlaku. Halo. Ramon udah ngerti matenan lho. Tubuhmu kecil tapi tidak nyaman dipeluk. Apa nih? Kayak kayak enak bro. Gini beran nih. Dia delok sih, duitnya beran. Masa mandi, adik mas. Durhaka ngerosting ibu edewe. Lho gak apa?